ngesap gubung kragon minggahane si tingil beblendrongan lakake kabeh prajurit-prajurit kang wujud buta. Ulo ngene pada ngumpul aning pinggiring bengawan. Awit aku didhawuhi karo Gustiku kusumane ngayu Ibu Jurmiati. Ditindak maning. Yo Gustiku wis dinagihe lubar luare awit putune sing ditresnani sampun dipun kekai. Mulayu pada nuwun marang Gusti kang murbing jagat najantuk kawake dhewek sipate kaya buta sing medeni ngegilani. Metu nang pedangan wong sinang pedangan pada wedi, metu maring latar sinang latar pada bubar.
metu maring gili sing nang latar pada ngiwi-ngiwi apa maning mlebu warung gelem sing kono ora bayar. Mula saka kowe kabeh balaku kabeh yo dipun bekteni dipun restuni anggenipun Ibu Jorwiyati gadhahi sing arane kekahan ngempulna sana kadang tapes wiring tuan nom lanang wadon gede cilik gede dhuwur mentek-mentek dipun rawuhna kumpul nang kene sekang sanggar-sanggar sejabon tetape gagrag kebumenan gagrag Banyumasan ngumpul dadi siji mulane ayu bareng-bareng nguri-uri budayane dhewek nek kudu dhewek sapa maning nek kudu resiki kapan maning nanggap apa ora agar orang gelem nanggap jeneng orang gelem nguri-uri yang ngurip-urip melasi sinamburiku butuh warna-warna kayak nyong dewek ya butuh. Prajuritku pada bendang bayar porungkon ngopi urung ya pada ya anu mung takon ngertenono yo wis dinakiye ayo pada makempal ndedonga marang Gusti linambaran aning sajroning dinakiye pinggiring Bengawan Situgitung manembah manekung marang Gusti tansah eling